Dewa Bathara kula nyuwun agunging pangaksama para kiriki lindu segara mrimpawaku kilat ati cahyaku lindu sejati tan rupaku jaya jaya kawijayan jaya jaya kawijayan jaya jaya dinangkara tetep jaya mring ngadeping kebaya kebiar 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 reo Gembong Bawana tetap berkibar. Dipun kebaripun tari dadak Pradewa Bawana angkados lelakonipun Sang Arjuna Muda Gembong Bawana ada Kang Mas Pijar Mitrani ya yang merupakan salah satu putra penerus Gembong Bawana. Ayo le Bedono Wibawa boleh ho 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 ah hoi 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 ah ya la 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 masih bersama Gembong Bawana sesi kuangian le sentine sentuh le ya Gembong Bawana ho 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 ah ayo le dijajal dulu nih le Dijogoler sisi wetan kulon lor kidul dijogoler hei ah hei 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 ya cih hahaha iya pas As, yeah, hey, masih bersama Gembong Bawana ya la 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 ya
Lo oh oh Kembang Bawono hoi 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 ho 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 ah hoi ah ah hoi la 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 la. Satu bersiger. Iya. Ayo ger. Nyambut kae mane alon-alon ger. Sesarengan kata Kembang Bawono. Hei. Yuk. Ayo le sing duwe ganden sakti iki lho. Sopo ger sing dituju ger? Lombongmu jajalan le, ayo le. Ayo. Ayo dulur lanang. Ayo masih eleng. Ayo Maski, eleng. Ayo ger, masih suwe tampil si Rosa belumnya ger. Maski official, ayo le, hei, hei, ayo ger, eda situ. Hei, ayo, iya. Ayo le, nang Majang golek sodo, kate gayang ora cito. Ayo iki, sing duwe sabuk macan Afrika gitu. Nang kerupuk dak tegas. Eling. Ayo le, yo nek iki ger. Ayo. Iki biyene alumni bintang film ya, Ajis Gagap, ayo le. Ya. Ongke mana le? Ongker. Iya. Awas. Hati-hati le. Gak ngadeg dhewe reo le. Ayo Jis, gak ngadeg dhewe reo ki le. Yeay. Kembang Bawono. Iya. Ya. Yo. Ayo. Iya.
Ais londongmu golek ono maneh ger ais iya sopo ger golek ono ger iya ono mburi arek ele ayo ger dek wingi mari pendadaran le tekon dina alas purwo ayo le iya ayo budal nang muneng golek kembang kenongo arek ganteng jenenge singo ayo le stop iya ayo sing naboyo ndak kagak jane ger ayo ngo lanjut mas arek ngambul ayo le iya hei aja guyu ae ane sele ayo le tutuno lu mah jangan bablas ngalor iki le awas iya hoi om sing ha ho ayo ger pindah posisi ger iya yang punya senyuman eksotis termanis iya jogete mek diluk jare singo cara bis patas jare le sing ana mripate oh telas iya telas om si tujukan pesonamu ayo sing duwe PT Getebok iki le ayo pecohan le ayo hai sotais hosa yeah hey hosa la tembong pawon tetap berkibar yo Sing kenonge Sing Gendong Bawono hoi ya Gendong Bawono yo awas hati-hati le awas yuk
Roti Junior. Hei, ya. Ayo, ayo le. Ayo joget mana le? Nang reok dak kedas. Nek nang kerupuk langsung telas. Ayo le, bolomu dhewe jajalan nih le. Iya. Ayo ger. Salah satu personil tim 1 iki le. Hei, hei, iya. Hei, ayo ger. Ya la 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 la. Yo. Tembong Pawono. Yo. Hei. Ayo le, rodok rusa saiki le. Iya. Hoi. Iya. Es. Iya. Yo. Hei. Es. Masih bersama Tembong Pawono. La. Iya. Syarat le. Iya. Nge-endelak jiwa ngelak. Yuk. Hei. Iya. La. Ayo le. Hei. Tembong Pawono. Iya la. Tembong Pawono. Iya. Hei. Oke, Tariskar Jatilan persiapan. Ayo Jatilan kita berapa no? Ayo. Oke, kita tinggalkan wujudipun tari dadak merake Bong Pawono kasampun paripurna menghibur panjenengan semuanya.